Kangka dulu reroncen melati laris sing kaya anyar. Lah iya, wis suwe ora anu kok ya metu kok ya. Gen penak nek ditokke. Piye? Iku lho njundhet nang kono. Njundhet. Arek iso mlaku buntutku ra dawa. Yo kowe genti nek no. Sepira Mas? Pepuntane pantes tiga lei. Dununge wong manis ingkang mawe wuyo mundur Mas. Aja katur langgamipun wong ayu moga salin soko kek biyen tresno saiki tak sia aje mbok menawi mengke pangombyong temanten kakung wingi saking Kusumo Dilagen kersa dana swanten mengke dipun casi wekdal mbok menawi wonten nggih Bu nggih. Bapak-bapak manggon pundi niki? Oh sisih mriku campur. Campur niki Mas. Biasa niki yen Kusumo Dilagen iki bos-bos. Nggih. Pripun Bu? Bos-bos wesi kok lah ya kono. Kono gudange nggon wesi kok. Nah, dadi niki bos-bos kabeh. Thank you.
sesarian kadang-kadang campur sari hidung sol kini rahayu sol sembuh di artian ibu desa tengok. Deg-degan gak mas, tegang gak? Masih manten. Napa tegang toh mas? Orang kok ya. Pun biasa toh mas. Wong wis biasa. Jenengan pun biasa? Pun biasa? Oh dereng no, sampean kaya. Lajen, ya memang dadi manten ki seneng hati ini. Ini aja seneng dadi manten ya mas. Pisan bae. Mbak E kapok toh mbak? Abot toh mriki? Pun pisan bae ya mbak. Lah ya kanggo sak lawase. Ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lho, dadi mantene bungah ngono iki lho Mas. Ora mleru wae. Lah aku dhisik dadi manten ora digotong ngene iki kok ya. Mula mleru ya. Iya, lah mergone ketangkep kok nggih menak. Wis kudu kuwi. Wis tobat nek ngene iki cilaka. Tak suwun marang sira. Matur sepandun, dari mini sampun katur, ganti langgem panggudan ing katresnan.